tergantung karo cuaca. Bisa tak ACC, bisa ora, hah? Seusianu madang. Tergantung karo cuaca. Bisa ACC, bisa ora. Tergantung karo cuaca. Bisa ACC, bisa ora. Tergantung karo cuacane. Bisa Max Win, bisa ora. Ngene, laku ngene. Laku bisa laku. Apa sih? Apa kok? Apa? Kau pecah nanti. Kena apa sih? Hah? Kena. Anaknya siapa? Anak Supri. Supri. Halo. Sipur. Anjal. Halo guys, ya guys. Halo guys. Oke, okay, hey, hey. Aduh. Ngereke bae pala. Mumet. Daftaran congor. Ya ora. Ya ora mesti mung ketek lebok nang iki mulai ketek lebok nang iki titik. Iki kan jadi lek gede kayak gini sih. Ngerti ramane sange ora awal lagi. Lanjut aja. Roll action. Aduh. Ngerti ceritane kayak kita. Usaha ora dadi. Usaha apa? Usaha. Udur usaha ora. Usaha. Ngene, mlaku ngene. Mlaku bisa mlaku. Apa sih? Apa kok? Apa? Kok pecah nanti? Kenang, apa sih? Hah? Enak. Anaknya siapa? Anak Supri. Supri. Halo? Sipur. Halo guys, ya guys. Halo guys. Oke, eh, eh.